Kok soleh akeh lho wis sakmene akeh wis iki ae nang ayo nang dapur kraton. Iki sing nomor sakmene. Iki sing tuwek. Ora sakmene lho Lur, iki sik ditugel maneh engko dhisik. Wangi ya, Mak. Mantap iki, Rek. Halo Lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banu karo Ija ya Lur ya. Banu arep ramban iki lho Lur, ana Ramban apa, godhong Mak? telo. Godhong apa? Godhong pohong. Kudu godhong telo, sak ana godhong telo rambat. Godhong pohong. Heeh, dong pohong iki mangke Telo nang kaspe. mburi iki ana mek sakmene. Ya ditambahi iki ya Lur ya. Kene tak gono, Mak. Nyo. Duh, ngene-ngene iki lho Lur, lak ana lho Lur. Karang ketiga Lur, dadine iki ora sesubur nek rendeng. Dadine yo ngene iki, sak itik-itik ngene iki. Apa-apa, Mak. Penting iki nek disayur kok. Ayo. Tapi kan kok tempuk-tempuk dadi akeh. Lho. Aduh ya Allah, kepleset Tak ya kene ya. Allah. Duh, Lur. Ngene lho, kok lak dadi akeh. Sampeyan masak apa, Lur? Biyen aku nandur ngene iki lho akeh, Lur. Wis Lur, wis oleh akeh lho, wis sakmene akeh wis iki ae nang ayo nang dapur kraton ya. Ayo masak ya, Lur. Iya. Wis Lur tak petikane nduk kene dhisik ae ya. Gak. Ayo Jah. Ayo, Mak. Kepek. Apa sih? Kepek. Pek. Nah, Iki dhewekne Jah sing nem dhewe sing tuwek dhewe. Dadi Oke. nggodhoke cekno gak ledeh. iki sing apa, Mak? 6 ta tuwek? Tuwek. Tuwek kan ya wis. Karang nek ketiga ngene iki njuk dadi kerak ngene iki apa ya? Mergane kurang banyu iku lho. Mak. Wis jabukan iku ne ya. Iki, Mak. Iki tak langsung go nang Tak pawon ae resikan iki. Lur, Lur. Iki sing nomor sakmene. Iki sing tuwek. Wis Lur, iki daginge tak rajangane ya Lur ya. Bandung iki katene gawe rendang ya. Ora sakmene lho Lur, iki sik ditugel maneh engko dhisik. Wis umop Lur banyune. Saiki daginge dilebokno. Iki digodhog dhisik Lur, cek empuk. Wis sama burung Mbak iku? Jadi. Oh, sudah. Nah, saiki wis umop Lur, godhong menyoke dilebokno iku sing tuwek sik ae ya. Oke. Lho, Lur, godhong menyok iki wis mateng ya. Ngene, wis empuk ya, Mak ya. Iya. Karek mbilas Mbak, engko dibilas meneh. Oke. Wis Lur iki banyune wis sat, daginge ya wis empuk. Saiki jukukno bumbune iko, rendange iko. Mak. Iki, Mak. Nah, aku gawe iki ae Lur, bumbu instan iki ae Lur. Soale selak tak tinggal kondangan. Seneng kok nggae bumbu rendang gadi kita Lur. Ora ono pengawete blas, ya gak ono MSG-ne. Ngono Lur. Dadine iki masake lho, mek 2 jam tok wis cukup. Iya, sate gak tambah santen, Lur, ambek gak tambah bumbu. Ya, Mak ya. Heeh. Praktis. Iki Lur, tahan setahun nang ngene suhu ruang. Dadine aman nek sampean simpen. Iya, Lur, soalnya kita wis disterilisasi uap bertekanan. Ate wis bepom pisan ya, Mak ya. Ate bumbu rendang gadi kita Lur. Ora mengko digawe masak daging tok. Ya iso iso ayam, Iso ya iso bebek, jamur, endhog sembarang dinga iso. Dadine enak ya Ja yo. Bisa macem-macem ya, Mak ya. Wis Ate- halal MUI sisan. Heeh. Dadine iki praktis ngono lho Lur masak iki.
Wis saiki bumbune dilebokno ya, Lur. Wah, akeh bumbune iki, Lur. Udeken ja, gak apa-apa. Gak apa, Mak. Heeh, dudek cek campur ambek daginge. Lho, nek wis kaya ngene iki, Lur, wis sato. Saiki minyake dilebokno. Apa iki jenenge? Coconut oil. Coconut oil. Wis iso ngomong bahasa Inggris Ya Lur. iso, Lur, rek. Kene, Mak, lebokno kene, Mak. Ngene, Lur. Wis ngene tok to, gampang 2 jam tok wis buyar. Wangi ya, Mak. Soal iki ana 10 rempah mbek rimpang iki. Iya, toko Indonesia ya, Mak ya, asli. Iya. Makane ambune gurih. Mantap iki, Rek. Nah, Lur, wis mateng, Lur. Wis entas senja. Mak. Nah, iki Lur, aku nggak tribolado sik yo. Enak kan marah nang tribolado iki. Iki lho. Kok nyampur tribolado ta? Iya lho, Mak. Iya, dan campuran. Aduh, wis ora sabar aku. Iki lho, iki kok trimedan sing wis digoreng ini iki lho. Oh. Sak kacange sisan. Ini iki kok dicampur ambek sambele yo, sambel balado. Iki Ini, Mak. sambele? Iya. Lah iki sambal baladone, Lur. Mak. Sik ja. Disok ngene iki ulet-uletan ya, Ja ya. Oke. Wis, mari. Ayo mangan, Lur. Ayo, Mak. Iki bumbune balado padha wae, Lur, yo Lur. Ora nganggo MSG, yo ora nganggo pengawet. Kap digawe oleh-oleh barang. Iya, iki Hmm, lho. toh? Masakan ngene payakumbu. Wis Bepom halal MUI sisan, yo Mak yo. Iya, iya. Wis genang ayo. Iya. Mantap iki, Mak. Iya, Ja. Entakne kene iki gopun nah, selak mangan kok. Bumbune iki lho sak ketua, Bro kok. Ya, aku Oh, ndi? iki aku ta. Makasih, Yo. Mak. Modelmu. Ono godhong telo ning ngene iki enak, Lur. Bumbune melimpah ruah. Delon ta, Lur. Tribaladone lho, delok ta wayu yo. Lho. Wis, monggo, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, Monggo ya, Lur. Mantap iki, Mak. Delok ta bumbune iki lho, delok ta, Ja. Diwol-wol ngene iki lho, Ja. Aku durung mangan wis kelemet-kelemet Ja. Teri enak, Mak. Gurih. Daginge lho, empuk to. Empuk tenan iki. Nyualut. Kayaknya banyak lho temenan. Kayak tendang bumbu gak deweng iki lho, Ja. Mantap, kok, Mak. Pancene enak, Mak. Bumbune bareng lho kruwoso ya. Iya, adik paling seneng iku, paling simpel masake, Ja. Mek 2 jam tok wis dadi. Dadine gak kesuwen ngono lho. Lebih kruwoso nek diwul-wul ngene iki, Ja. Temen, Mak, nyampur ngono ya. Nyampur lebih gawuri. Daging lho sok empuk ngene lho padahal ya. Enak, Mak. Ya Allah, Mak. Kalap temen ini kira arek bedah, Pak. Embo. Embo gak apa-apa. Alhamdulillah, Lur. Ya Allah, ora sia-sia masak 2 jam, tapi enak. Jos, mantap kok nyualut ngono. Iya. Wes ngono wae ya, Lur ya. Wis cukup sampeyan videone Banung. Donga dinonga wae ya, Lur ya. Tak dongakno sampeyan ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan sekar kuwarasan atep lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.